Rukiah nama aslinya, ku mengenal di Surabaya. Ketika itu masih remaja, dia sangat cantik jelita. Walau sekarang dia beda, akan ku rawat dan ku jaga. Isbel sekarang namanya, dan kakunyan cintanya. Kakunyan Isbel bersatu, sampai nanti ada cucu. Walau sakit tetaplah ratu, dan inilah akhir ceritaku. Walau sekarang dia beda, akan ku rawat dan ku jaga. Isbel sekarang namanya, dan kakunyan cintanya. Kakunyan Isbel bersatu, sampai nanti ada cucu. Walau sakit tetaplah ratu, dan inilah akhir ceritaku. Ya sik to, wong tanganku mek siji lho kok isa-isa urung tak candak wis mau kongkon neh. Yamene wis bengok-bengok to bel. Sampeyan lorong di jangan. Aku rasir jangan, ora sir ya ora sir tuku. Aku engko arepe banyu kran iki ae tak wae apa tak wae uyah karo brambang ngono tak uyup ngono ae bel-bel. Ya sisane katel karo gamblong. Oh, masane kowe arep nyomber wedhus ya. Kae gamblong karo katul. Ya lek kae mbak-mbek kae dikai kuwi seneng. Sampeyan ki yo aneh lho kok jangan kok banyu karo uyah tok. Ha trene jibek wong selekas arepe nyandak isa-isane wis mok kongkon golek jangan kok ya wis banyu iki uyah. Wis aja omong ae ki budal. Beh, wong griseni. Sidane jangan apa? Bening. Beling. Beling karo mau pangan. Bening. Oh, bening. Heeh. Pokoke ora pedhus ngono. Oh, oke lah. Beh, griseni wong. Duwe bojo lara setrujan susah. Luwe ngroweng, warek ngroweng, isu-isu sing ora nyapa-nyapa wis ndruwedek. Wes nggak usah gembletek ndang budal. Ya dari jurigen, enggak oming Terus nang ndi cangkem kok ora oleh ngomong. Wedhuse ya duwe cangkem nang ora omong bel. Mbak-mbek kaya dirimu ya. Wong wis sore tangi. Aku rumangsane dirimu ya bol bel. Aku apa tau turu. Aku bangga standby on time. Wis sak waya-waya kung, letong. Kung, rocok. Nah, iki tak tukokne.
aku ning jero kamar ya panggah standby on time. Standby on time. Kuwi kopiku ye. Iya. Alhamdulillah yo ngono beneh. Bojone tangi turu gekne bidang kopi. Jenenge ngene kuwi bojo pinter. Ngono. Mantap. Terus udute ndi kang ora metu kane udut mau. Penting dhewe. Oh alang linting. Heeh. Kayak orang duwe jangan lho, Iya, Ben. duwe ya. Urung masak kayak ya Allah, aku mang gawe kiwul, urung sempat gawe jangan, kayak sampai pampersmu akeh. Kayak muten etika urung ya. Tiwul mung etika. Lah aku rasa cuwai bene. Ora gelem rene, wis njaluk ora gelem moro. Ora ora jae. Lah iya. Ngomong jan. Lah ya ora moro nyatane. Duh, wis ngene tuku jangan mateng neh, ya. Oke. Aja rewel ya. Ya. Heeh. Gendang adus Iya. sore. Iya. Aku ora ya. Waduh, Mok. Wis reno. Enak. Adus, Iya, ya. Jan. Iya, iya, iya.